aku gak roh geng. Kalau Jawa Timur Jawa Tengah ya ora roh geng. Iki cara tek bangun geng, jelas dalan gagah kayak sepi geng. Soalnya yakin aku ya 90% udah lewat gini nek dalan iki api halus, yakin. Wes tak jamin apa meneh nek lampu penerangan jalan wes genah tak jamin. Tenan geng iki nek waduh duh. Umpama iki dalan iki tek bangun yo. Nah rame geng dalan iki geng. Wes genah. Wong iki sing dalan kok ngene iki lho, setengah jam teko Ngawi geng ngopo neh. Nak tek bangun lha. Wah, kita opo iki. Wah, lho. Mang lere ini mek. Ya, saya. Kiri. Satu kok gunung rambut geng, iki ngarep iki desane. Tidak opo. Tapi desane sampe yo geng mesti paping. Kowe ngerti dhewe lah iki. Jalan menuju ke netol lho jan iki. Sing pelek iki. Nah, iki ngeterno neh. Iki wis bar. Jalan iki. Yo tak coba terus ngeterno. Nah, ini lewat Gunung Rambut nah ini sok geng. Garing. Ada jero juga. Iki cara Gunung Rambut halus wis genah. Dalan kulon kae ra kanggo. Apa? Ya Gunung Rambut ndi lho eloke. Kayak blurure kaya isin tak upload ki mang gubingan. Mundu ngono. Terus wih Dodi kali kakung ngono jane yo. Wah. Delokno geng kaya ngene iki lho. Aku yo pinter nek lewat geng ini. Jajal enggak lewat dulu. Ratu bukan. Dia bilang ke punya itu bilang nih gini loh ke wongis nongas nangis saya nih gini wah lah biar bercerit lah tuh kayak lah hilang ini gini aku ngulik nggak semut geng nih gini mandek nih gini suwi sing kalau kan teko dundu atau gini lah ya apa ini hilangin yang gini ceplok nah gini aja lah nih gini geng pas nih gini lagi es nih kalau geng tak gulingan deh mumet dan sejam gitu ya oh lewat ini geng Rangga sing sitoke kan lewate kono kulon Rasya pas telu nek ra salah pas oh yo nah aku yo ngerti nek kono nek kok aku yo lewat iki kene aduh sepak di Draga 6 ya ini Gunung Rambut ya loh Jawa Timur Jawa Timur Jawa Tengah ya Jawa Timur toh lo Jawa Tengah mana sih Gunung Dawu koyo ya udah gak iso lewat jero walah ampun geng jalan ini geng cecik ngayal metu jero ya los voilà
jerune sok ini aja nang geng. Semain belekuk. Wuhu. Lala. Cip. Rat kene geng. Aduh, leru. Sandung dan goreng. Tani sik geng. Nah, ini lo geng dalan nih. Wong bluru ndi sing gak roh dalan iki ngono. Iki eloke ndi aku gak roh geng. Iki eloke Jawa Timur Jawa Tengah ya ora roh geng. Iki cara tek bangun geng, jelas dalan glagah kayak sepi geng. Soalnya yakin aku ya 90% do lewat kene nek dalan iki api halus, yakin. Wes tak jamin apa meneh nek lampu penerangan jalan wes bener tak jamin. Tenan geng iki nek waduh umpama iki dalan iki tek bangun ya nah rame geng dalan iki geng wis genah wong iki sing dalan kok ngene iki lho setengah jam teko Ngawi geng ngopo neh nak tek bangun lha lho maksudnya dalam setengah jam ini nek garing so blusuk-blusuk ngono geng pir nah nek iki halus no cara mono pirang menit wae teko Ngawi geng karo randu cepet iki leh malahan. Yo randu 17 kilo Ngawi 12 kilo palon-alon wis. Dari tas. Betul tanaman ini wah kayak ini. Bener. Wah kasih sambuh. Tuh sandung dan goreng. Kena geng. Jalannya nyeniok ini Pak. Wah, kita opung iki. Wah, lala. Mang lere ini mek. Biasa ya. Kiri. Satu kok gunung rambut geng. Tinggal piwi desone. Udah opoi tapi desone sapi oke mesti paping kowe ngerti dhewe lah iki jalan menuju kene tok lho jan sing welek jam apa tak dul mlebumu di sini lho geng genah ora mungkin kuru geng nek gelem dingon wis genah wah mau motong geng wis iki sing stop gelem dikalar ngono yo masuk lah rek petengan iki kok masuk dunia lain ya lah iya iki lah ngedur nggih. Sopo ya? Mobil rasa. So ngandan to. Oh, mobil geng. Iya, kamera ku harga gedene iki. Ding. Nah, ngono. Lho niki wis ngene kabeh iki sak rono. Sak rene iki oke. Apa di sono-sono kene wis ready. Kok ini raro geng pas medium ini tibane kene nek polisi jeglekan iki gak kaget aku gak elek geng saiki geng sekali budal bualang karo kene iki geng kaget aku kayaknya nang momen geng dilinginane pol nemen nih
bos. Oh. Sing kok nyepil gunung rambut, tak sepil ping pindho langsung. Tak terima pisan. Assalamualaikum, ya ali kubur, Mbah. Ini ajeng lewat. Nggih. Wes geng, wes tak sepil dalane apik. Kok tapi aku mulai lewat kulon ae. Oke. Wes teko Ngawi geng iki lho. Wes teko Ngawi, adikku arep bontot iki geprek. Nanti puasa tak readykan lagi ayam geprek, ayam bakar. Semua nanti ready seperti biasa nanti pas puasa ya. Nanti tak bikin gegar geng. Tenang aja. Wes tak bikinkan strategi. Ayo. Mulai geng, bareng teradikku. Ini mulai lewat kulon. Tolong gelagah. Jam 5 ini.
malah kene bae yo sepi nggih. Kok ramene biasane nek kok lor TPN kono sing arah-arah Gatong rame. Jam setengah telu koyo setengah tiga apa jam 3 kurang 15 menit sampai Ngawi jam 4-an karena mode santai karo konten terus yo ler-ler bisa ning kos ngene adikku terus setengah 5 ngeterno adikku ning pabrik sekalian langsung 12 menit sip sore sip malam. Rencananya kan minggu ini arep neng masjid masjid Jonegoro kuwi terus ke Tawun mana pondok gak jadi karena kurang libur wes terus akhirnya minggu Arab situ nih terus juga yo kena halangan ini Pak Buku sakit masuk angin jajak geng sakit itu jajan kui dan dia bisa oleh mulai ya kita nih bisa oleh mulai gak usah ditanyakan keramaiannya geng segini rame sing nganggo pol jadi itu segini rame pol-polan yo biasa geng jadi kota yo rame nak desa yo sepi kota Getas wis mulai rame gimana bisa ya geng ya cukuplah pertemuan hari ini harus iya aku konten orang ngupload konten kayak aku nek iso ngupload 2 konten yo upload 2 konten sehari nek iso 1 konten yang penting setiap hari ini masih ada konten mungkin soalnya aku bingung harus konten nanti masuk konten paling tanggung terus terus ya